Mbak Apri kali Mbak Mimin kene jumeneng kene. Nah, karo dijogeti ukur-ukur iki. Dados saka Sragen, tak omrene atur panglipur marang warga masyarakat Sidomulya. Teke ya yo. Ya. Wilujeng dalu wong ayu. Sugeng dalu, Mbak Limbo Mak Cangi. Ana Mbak Apri kalian Mbak Mimin nggih menika. Inggih. Tebih-tebih saking pundi? Klaten. Klaten ngono aku ngarani Sragen, Sragen bae kowe. Tibake Klaten kuwi lho. Saking Sragen tasih kalih jam menika Mbak Limbo. Kidul arah Yogya ta? Kula roh kok ya ngawur. Kula niku jopi ya seneng ya ora. Teng napa? Seneng mergo mbuh akeh mbok sithik dhewe dibayar disangoni terus iso silaturahmi ketemu sedulur kese. Lah iya no kudu ngono. Ning resiko gedhe nek wayangan bengi niku Klaten tekane mriki nek petang jam. Heeh. Ya mau nek ali-aliku sing kelong paribasan mbok menawa nggo ngresiki rezekiku. Nek ngantek kehormatan kula sing terenggo tendalan. Niku lho sing kula coba niku lho. Nek Mas Picet mbok menawa oh ya, oh Mimin kurang sedekah, mbok menawa dienggo ngresiki rezekine nggo ngresiki bandare katutan barang sing haram. Nek kehormatan ku arep di le mulihke nek kesucian kula terenggut arep operasi nang Singapura tetep tilase wonten lho niku. Mangsa kowe iki kok suci apane kaya suci niku nek ra payu nyanyi susune dikomanci. Walah. Tak kira lek sak panci tibake. Wah kowe iki ya. Mbak Limbo. Inggih. Dalu menika kula ragi setel kalem. Lah ngopo? Lha nggih no. Ketemu calonku kok ya. Sapa? Oh sinten? Sing gender kuwi lho. Wah, wis. Mbok kenalan sikit. Lah Nyon saya mengke schedule kula wonten anu Kediri kula kathai lah. Lah kan sampean kok ya titen wong ganteng. Blitar Kediri menika rak caket to lho. Heeh. Sing genter mrene asmanipun sinten? Punten Sing gendar pokoke kenal apa piye? Nek mboten klentu lho, Ah. jenenge wong lanang kadang nek kenalan rak ngapusi to. Lah iya to. Nek mboten klentu menika namanipun Mas Deni. Wah. Ya. Kok kowe apa tau di DM apa di piye ngono to? Deni kok lincah men to le kowe. Anggere nek wong ayu DM. Lah nek babakan ayu sindian 1 2 3 4 8 niku ayu kabeh. Lho iya no. Ning sing digoleki rak ra wong ayu tok. Sing digoleki Wong wedok nek mongso rendeng gelem benake gendeng, gelem nduk sumur menika rak ya menika pilihan tepat lho. Monggo garwa kula schedule-pun padat rak kula sing ngayahi gawean omah. Nek ngeten tok AA. Sing tok AA apa liyane kaya. Iya ngono. Lah ka lho rumah saku. Iya. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Terus? Kapan kita segera ke penghulu agar cinta kita bisa segera diresmikan? Ya Allah. Dadi dadi Apa to? ayat Iki nang apa to? Ayane kumat to piye? Mbak Limbo lagi salaman wae iki gua garbaku langsung anget ngono. Gua garba apa tunggak jati kok gua garba. Ya critane rahim ngoten. Gua garbane iki kerjat-kerjat. Agek salaman ya nek wong wedok subur iki agek salaman ngono kok rumangsa kok ning kene teng prinding ngono ya bisa. Rumah saku cara wayang kaya apa kuwi sing gender iki cara wayang? Menika alusipun menika kados nek menawi mboten Janaka ya Puntadewa. Bah iya. Janaka etuke Durga. Ya ora to Pri. Ya ora to, paling ora ya Kalika to, Jim Kalika. Ya Larasati rodok mbrani. Rumah saku. Dalu menika ya sak orarane ya saged sowan. Nggih, tak kenal maka tak sayang. Menika pancen sengaja panjenengan kula betong mriki sowan wonten Dalem Agung Pak Sunardi. Nggih. Sampun tepan nggih kali Pak Sunardi? Pak Sunardi kula sampun salaman. Menika kala wau. Oh Mbak Mimin ki ora dandan wae ya ayu nggih kula back to nature kok ora mengandalkan make up lho. Artine apa Mosok to? muni ngono. Kembali ke alam ngono ki lho ora kudu make upan. Terus? Lah nek Apri niku ora ayune mergo diselepke ten salon. Nek kula ora mboten. Oh sampean natural to. Natural. Natural lho wong
wedok subur kok. Lah apa? Edan. Telung jam ora dikerok ngono do tukul jenggote blengos. Sing gender kuwi sesuk mulih ning dalan mrene ndremeng nyanyi dhewe. Mangku jaran mrene. Jaran. Urel kok piye kok jaran kok. Aku. Geding aku. Nah. Ora Lah urel kok jaran lho. Kok ngerti titah menungso sak wantah lho kok jaran. Maksud nek jaran kan gagah iso nyelentak barang. Oh ngeten nggih. Dadi nek terani ayam barang iso males. Lho lah nggih, anggenmu jaran ki mbekere rosok. Saiki modele KDRT barang tak semplakno. Lah ngono anggite. Dongake pres. Piye? Dongake Pak Sunardi daleme men. Menika Mbak Apri, Mbak Mimin, Pak Sunardi menika tasakuran bangun dalem sampun dados menika. Mugi-mugi dalemipun pinaringan berkah saged berkahi tumrap keluarganipun Bapak Sunardi sak gotrah. Syukur iso murakapi tangga teparo kadang pamitran ngaten. Nah, piyantune sabar kok, piyantune blobo. Ngendikanipun palebaena apa anane? Lah enggak, ngono kok. Kalau anune biah, apa biak-biuk. Nyah-nyoh. Ya aku ngene Mbak Mimin ngoten niku menawi dugi Kediri menika nyaosi panjenengan berdua pinten? Pak nek duit niku mung etungan. Heeh. Sepenting silaturahmi ngoten. Nek ten wilayah Blitar pancen 20 yuta aku ngono. Lah, ngono ya mbok omongke aku. Wong kok 20 yuta karo ngemut diesel ya yo. Ya ora to. Paling ora ya ora ngemut diesel ya nyunggi truk lah cara anune iki. Kenalan to, Cus, saged Ayo pindho cek tepungan tak kenal maka tak sayang. Iki omahe paribasan kene jogane sedulurmu wedok Manuhara to. Wah, Manuhara ki jengkinge nang kene kok. Jengkinge pun wonten mriki. Mate obah iki Blitar Kediri ki lebek dinggoni kuwi tenan. Sinden sapa sing ora aku ora payu rene iki apa disandet Manuhara. Dalang sapa sing ora tau ngejak Manuhara menika luar biasa. Ngendi wayangan ana Manuhara. Ngendi campur sari Manuhara. Kerawitan Manuhara. Jaranan Manuhara ning pasarane maling. Manuhara ki ora ning setore ro kono. Dedek pitepangan gladi wanu, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Apa ana artine? Princess ki widodari. Widodari. Aprilia ki wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Laire wulan April mbok mulai ngedenke Desember, Januari, Februari, Maret, April. Kesakitan. Mosok uwate pirang-pirang wulan kok ya. Terus Sucipto. Kuwi susune lancip mergo ganjelan boto. Sing siji Suzuki. Heeh. Jarene susu jebul kaos kaki. Oh, wandu to kowe iki, Pri? Wandu to. Udu. Kok ora disengeni bapakmu to lanang kok dandan wedok. Aku ngene sing kudu. Wong lanang kok dandan wedok ya Mas ya ora pareng. Lah apa kabar? Aku nek ro Apri karo Mbak Mimin iki sing kudu tak taleni iki sikile sing ngendang. Lha kok wayune kaya ngono to reng mesti ngono. Kudu tak taleni sikile. Sing kendang kok nggih pun nyenyang kula, Mbak, nek karo aku 50 mlaku. Nggo lah. Ya langsung. Masa ta? Lah ya aku yang arep nesu kanca seniman, ra nesu kok ya ngepal banget apa wujudku elek-elek tenan iki kok nganti 50.000. Ana kuaci dipakan luar. Artine mundhak. Mas aku. Nek panjenengan ditepungke. Heeh. Kula. Ya no, sapa mosok sing ibot. Enjih. Kula lagi alus benten kalian rayi kula. Nggih wong putri Solo ya, Solo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih sak ora-orane syariah kok nggih. Carane patayat lah, kenalan cara patayat. Kok cara patayat NU. Islami ngono Mas. Lah Islam kok cara patayat. Heeh, terus. Nderek tepang Gladi Wanuh nami kula Kusumane Ngayu Mimin Saputri Ratu Angga Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Wardono. Samono ki ya artine. Ya ana. Apa? Kusumane Ngayu Mimin Angga Inggi Kusumane Ngayu kuwi ngarane aku ki ora wong embyah-embyah, ora coro-coro, ora greh-greh. Ning isih traing notor rembesing madu jek darah biru. Ngono. Darah biru. Ojo gede-gede to. Garis bawahi. Lah kok lanange metu ya terus. Dadah Pitrus. Ratu Angga Inggi. Heeh. Angga Inggi ki demit utawa penunggu sing nenggon bagian kedung, sumber banyu. Terus Pringganing Tias.
Artine? Mamah aku melahirkan aku. Mamahmu jenenge sapa to? Kan Jepang. Sapa? Jepang to. Pai. Pai sapa? Paikem. Singgo apa? Mbak anak ayu paikem to. Nggih. Terus anggo iki terus. Pring ganing tias menika lelar ning ngisor dapuran pring. Oh. Mula kok saiki gateli. Lah iya. Terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Dodone ora ana. Lah sik to lek iki eneng no kok lek. Ora anarkis bre ya jeneng anarkis. Iki mati tempel padalangi kusik-kusik kok matok ngene. Jenengan ki arep nempel gombal. Rumahku ya wong ya sok kala mangsa ya penasaran. Lah nggih, kan sok kala mangsa ya pengen demek, sok-sok ya pengen demek lan pengen demek sok-sok. Wong lanang kan ya pengen intermezzo. Nek nyawang sing ngono kak ya monoton. Heeh, carane intermezzo-ne apik. Nah. Ha nggih, sing pokok tasakuran dalu menika mahanana berkah. Amin. Kang paring donga jarene Apa to? Nek dongane wong petang puluh kok dongane wali jarene lah. Iki dongake piye semene 1000 kok dadi omahe kan omah Kang berkah. Dadi tasakuran ki apa to, Mbak? Tasakuran menika menapa? Wujud syukur kalian Gusti ingkang Maha Agung. Dadi menika ora seneng-seneng tasakuran menika sunahipun wong seneng ki sunahnya untuk dibagikan. Oh. Seneng ki ora monggo dhewe ning sunahnya untuk dibagikan babar kelir pertunjukan kados dalu menika. Berbagi kebahagiaan. Kebahagiaan. Dadi Wayangane ora mung sewengi kok wau dalu Mas Bayu. nggih. Saiki perlu digareng. Wah, kuwi tasakuran diniati syukur tenan. Nggih. Dadi Ora tido-tido. Nah, syukur bilisan alhamdulillah Mas Turun. Tumpamana sakjroning ati sing nomor 3 diterapkan diimplementasikan kaya prastawa bengi iki. Apik tenan kuwi jeneng Klaten kaya enek sinden lanang-lanang kok ya laris. Lanang Le dandane ket bar maghrib kok lanang. Mas aku lha iki aprine ning ndi? Apri dandan keng griya. Lah engko teko nggon ora luntur aku ngono. Berarti Klaten kene kok ya. Ngetol napa ngetal niki wau? Ngetol. Lewat dalan lelaki, Pak. Dalan lelaki. Apa kuwi? Tol. Kuwi dalan lelaki to? Dalan lelaki. Agak paham. Menawa wong wedok sing ora teteh ra pareng lewat jalan tol. Menika kecepatanipun tinggi. Oh ngono, dadi di atas 70 km per jam intine ngaten. Nah, Menika saderengipun dalu menika wonten kathah. Ana Mbak Manuhara, ana anakku wedok iki Niken Salindri, sih ana Abah Kirun. Gurune awake dhewe Abah Kirun. Iki sebelum aku ngunggahke Abah Kirun, kok terus kan bareng-bareng to. Nggih. Aku tak kepengin penjen nembang ora ketang sak tembang menapa kinten-kinten. Menika Kamundutanipun menapa kemawon? Wah wonten podang kuning, bubuk podang kuning. asmara, lajeng napa ular kambang, terus sriuning. Sriuning. Nggih. Kok apal to panjenengan? Ana panjenengan kok ya jenenge wong wedok tengen menika garwane ngendika menika Pak Dalang ngendika paribasane wis temancep tumama wonten badan kula menika. Sing wedok ki sapa? Aku. Tumamane ki ora apa-apa, mancep iki ora bentik kok ya. Mas aku Jare wedok ning nek nguyuh kok ngadeg. Ya Pri. Pri, kowe mudeng agama apa ora? Piye? iki piye to Apri? Mbuh lanang, mbuh wedok. Heeh. Nek kencing utawa nek toyang utawa nek pipis sunahe lungguh. Pamriye? Terus sikil kiwa diangkat sithik. Enek tata carane. Kok kaya kenal to. Lho, kowe ora kok aku kok omongke mergo ana dasare ana watone. Lek ngadeg ora diaturan. Lah nggih. Mergo iki ning adat Jawa. Menungso terus Menungso. adape lungguh terus sikil kiwa diunggahke sithik men najise ora ning ndi-ndi. Terus nyun sewu. Iku ora meden-medeni lho. Siksa kubur sing paling dahsyat paling medeni siji. Siksane wong duwe utang ora gelem nyaur. Lah iki lho, iki. Mula nek ana kematian nika ingkang tasih gadhahi tangan saged menghubungi keluarga Nah. mergo selama belum dilunasi masih disiksa di alam barzah. Wah, tenan. Aku lek ngomongke utang ngene, aku lek ngomongke utang ngene aku ya nelongso. Lah nggih, ngemutke nika. Utang sahur padu. Ya ora etuk ya tetep kudu disahur. Utang ya sahur. Terus nomor loro siksane wong sing pipis ora diresiki. Lho Eh. kula piyai kakung sing kulino pipis mung dikipat-kipatke kuwi Kuwi salah. nyun sewu lho ki. Eh. Tapi ora meden-meden. Lah kowe wong wedok kok ngerti dikipat-kipatne iki lho. lah kono nggih biasane mah disamplok-samploke tembok. Carane najis mugolado. Ya senep Pri kok disamplokke. Kula tau anu kan nyekelke ngene putu kula. Wah. Putu kan jek cilik. Wong uyuh ketek sayan kok ya. Dadi kuwi siji wong utang ora gelem nyaur. Nggih. Kuwi siksa kubur. Terus Nomor kalih siksane wong sing pipis ora gelem sesuci. oh ngono. Dadi sapa sing bar Aja pipis nyepelekke. kudu sesuci. Nggih. Oh ngono alhamdulillah. Enggak mang nembang napa niki wau? Niwarana wonten pamrutan Sriuning kalian. Sriuning
Kelinci ucul nggih. Ucul sampun. Enten malih nggih anu mawon nggih. Ana gubuk asmara, Sriuning mawon, Sriuning. Kowe ya no ajar kendel kono apa-apa ayu aku pinter aku kowe mbok gawe apa gagena kok. Alah yo. Ya. Kowe iki mentelmu Rami lho. Mentel. Kowe nek ngingok KTP-mu ki apa ora menangis? Lah ngopo to? Lah jenengmu Sukimin ki KTP. Kan KTP. Aku iso mukung niken salindri lu ngatek nek kono ngatek ya aku kalah ayu. Wah, tenan. Kalah ayu kalah enom. Kalah asli. Kanggo dulur-dulur mbot ngendi iki? Sidomulya. Batu Mulya. Pates. Ya, dibawani kenek langsung monggo manut panjenengan. Sinebut lawan putri. Suarane kok apik temen. Gurunipun kula. Oh, sesanipun kados wat gurune mengko lakone dapi-dapi. Resepe suara apik niku napa? Penting yo sewu istirahat cukup. Istirahat cukup. Nek perlu turu selawase. Nek sinden bacutan ngeten iki kok. Kok turu selawase, turu sing cukup ngono nggih. Istirahat cukup. Heeh. Terus nek jadwal bacutan terus blandengan ngeten aja kumpul bojo. Luwung nyilih nggone kancane. Piye to? Nyilih dingklek nggone kancane mergo laline nggo dingklek. Wis iki marahi rapik iki wis masaku iso dingklek. Ya lek dingklek. Neno nano. Sria ning mas tika dan Suaramu apik tenan. Suaramu apik tenan. Luar biasa. Ampuh. Kaget aku kah. Suaramu apik tenan aku gumun lho. Suara kok iso bening kaya banyu. Mundur. Suara kok bening kaya banyu aku gumun. Nyun sewu. Apa? Panjenengan nika ngalembono. Mongko apa pengen gege pati kula. Iki gedening pangrasa wong ayu. Gedene rasa nggonku gumun lawan suarane si Apri kuwi mau. Dedek kaget. Iki lho Gus, sapimu wayang loloh Gus. Gus, sapimu ayah nyombor iki lho. Dedek kaget. Mas aku ya enggak, Dik. Ayah nakal dedek kaget. Putra Kanjeng Sirah Lawe. Ki Mbak Apri karo Mbak Mimin ki cara bendina melu aku kok njlebut dening kanca-kanca musik. Tenan, musik yang roh wedak bingung. Ya. Sakmenika gentosan guru kula nggih. Monggo Bu Guru. Gini ya ngerti pas pat susah pasrahke aku. Oh, pas kok angel, pas kok angel. Berarti kemampuanmu mergo ilmuku kan rung tak sok glogokke nang. Carane Sak blagok. Lah terus Tembe sekedhik-sekedhik. Engko nek langsung kan ndak kumalungkung. Rumangsa paling pinter rumangsa menjilo lho. Karena itu nek rumangsa sombong, rumangsa pinter kuwi akan menghancurkan dirimu. aja nganti menjilo. Jilo. Ya. Kasumandhakaken Bu. Monggo Bu Guru. Dwija. Kok buta? Karek ngewehi siung. Tak berat. Yo gurune. Ora lho. Kuwi piye to, Mbak? Gurumu ki piye? Sing ewa-ewa iki kala menjengmu iki lho. Pri, Piye? nek swara becik, Heeh. iki kurang apik apa? Hebat kabeh lho suarane. Terus Nek kudu duwe ciri khas. Wah, lah nek kowe kok akeh cirine iki ra ono kabeh. Ciri khas. maksudmu suara sing setengah mentir ngono kuwi ta? Dirungokke meneh oh suarane Mimin. Tanpa Mimin. harus melihat orangnya, wis ngerti oh kuwi karaktere Mimin. Wih, Ngono kuwi. janitan. Kok iso Suara sing mentir-mentir? berkarakter menika ingkang susah kok. Coba ndadal duduhno karaktermu kuwi mau. Kok senengane ngeles banget lho. Kok underestimate seolah aku sing goblok ngono ya, mangsaku. Ora kae gumun lho. Suarane ambakanu kok iso mentir ngono piye? Kok mentir. Nah, mentir kan anu kayak Serak-serak ampun. apa kayak judule? Kijing miring ayo Mas yo. Kijing miring ayo Mas. Ngono kae lho. Tak perang
Dadi pressing, ana penekanan, nggih to. Suara ngono ora banter terus, ora lirih terus. Enek biramane. Nggih, ngoten. suara kok nganggo pesing barang to, Lek. Pressing, penekanan. Enggak, aku ngerti maksudnya Mbak Apri iki ditekan terus pesing aku ro mudeng aku. Kowe iki aja nesu-nesu ketok lanangmu. Ya. Sing tenan. Sinden baku kok dadak diajari Manuhara kok sinden bakoh kok ngajari banter-banter. Allah. Dakah no wong kowe gembel dongkrak ra. Mas aku ora kuwi sinden kok traktor kok dongkrak barang iki. Sing apik suarane sing apik. Guru kok, suhu kok. Saorarane tinulat Sinudarsana kok. Dadi tulodo. Lah. Bocah-bocahanku agak iso paribasane iso pargoe wis pasang tarif. Nggih to. Wis pasang tarif. Iso tak pargoe wis pasang tarif. Sekok-sekok gedeng kote sinden. Isamu kabisan wis ngluwi kabeh. Lah iya wis Terus mumpuni. ngendi to sing ora tau nekakne Mimin iki? Tenan kuburan, wayangan. Kok masa kok leluhur. Luwur-luwur nanggap. Sing apik Ayo, suarane. ayo. Hangep belo. Nganggo hangep belo. Bebela kok hangep belo. Hangep belo iki telepon. Mosok Sriune ngarep telepon. Jaman semonten dereng ngeten Urung enek. Paling ora ya Bebela. Aji Pameling. HDM Bebela. Mas aku. Bebelo wirat. Aduh, Ngapa ta ngapa lho? aku kok nyekel tangan kiwa kok ora kuat ya. Lah mergane. Oh alah. Nyapa wong. Kabotan 80. Kabotan 80 gram lho kok lho. Wah jangkrik Lah, amer ya gelang. jebule lah ya pengaruh to nek 80 gram terus lho ora kuat. Edan. Kok lanjut. Mas aku. Kabotan ya, Mbak. Ya saora-orane Mas Sepuh ki ya, Mas Sepuh. Mas Sepuh ki ndak 10 dina kudu nyepuhke ngono kuwi. Pancen kudu didoske. Nek ora didoske ning tangan gatel kok. Tur welinge bakule to, Mbak. Dilodhek bar kanggo gelang mah nggih salep ngono. Gatel. Anu alergi lah. Alergi. Sensitif, Mbak. Iya, pancen kulit lek kulit badak ngono kuwi. Ayo no adar kendel kok ndak ra pinter-pinter kowe. Bebela wirat maya. Ngene iki cara ora pas wayangan sing gendang njaluk foto. Ya nek mung njuk foto nek njuk liyane. Lah wong remen. Awale curhat bacutane cerita rumah tanggane. Di situ ada setan. Lah ngono kuwi lho. Wong wedok kudu sekarang harus cerdas. Heeh. Sebagai wanita harus cerdas. Mewanitakan diri. Nah, cerdas. Men diarani galak men nek apa to tegese cerdas? Napa? Ngecerindas. Maksudnya ben kotos-kotos. Ayo nak. Tan hurang sriuning gugur dadi mustikane Sriuning didamel sak ramban kemawon terus karo Abah ben minggah. Ngoten nggih? Abah Kirun kali rawakipun dipun aturi minggah ning sasana pagelaran. Mangangkat keng riku, Mbak. Sriuning. Sriuning mustika tuban. Kagem Abah Kirun, pemunden kula aturi minggah ning sasana pagelaran. Kumpul kanca-kanca seni. Kayak pemunden kowe tinggal ning sasana pagelaran. Kang Cinipto. Kadange pribadi. Mirat maya putra nira. Payo.
bablasno serampat ya. Pak B. Oke, munggah serampat ben dibersani karo abahe. Senadyan mekasan nira brabdek lena alaku Tetep ana kono Mbak Apri. Mbok gonceng karo Abah barang. Iso joget lho iki. Ya ya. Wis Mas, kok nek mati. Sing mati sinten? Sia lho, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika. Kali Mbok. Nggih. Bacange Apri Mimin. Kula Nggih. Bah, anak wedok, Pak. Kula niki Nyang apa? sapa sing muni anak wedok? Lek Sukimin. Lho. Lah wong aku sunatmu eruh lho. Ora iki kula lho, Bah. Penyerak pirsa piyambak. Di anak wedok paribasan ancek-ancek pucuke ngeri to. Iya iya. Dicencang banget ora payu. Ning nek diloske engko meteng sak nggon-nggon. Iya. Anjir ngono kok. Kowe iki ya meh meteng dodek ngenane, tapi nang cengel. Kok kaya sapi to, Bah, puno. Saku wae. Nggih nuwun sewu, matur nuwun Pak Sunardi. Nggih. Kembang pari kembange menur, Pak Sunardi panjang umur. Amin. Buah melon dicampur cengkeh penonton rezekine akeh. Amin. Amin. Kembang pari wadai tampah Pak Sunardi semakin barokah. Amin. Yang Surabaya kok peteng-peteng, Rondo Sidomulyo kok ireng-ireng. Rambute. Mboten Niki saged omong ta niki? Niki omong niki. pun tidak omong sih. Wong ngoten. Niki mungkin nek omonge kakean terus ngletak. Wong. Niki panyuwun saking sing kagungan dalem. Pak Panyuwunanipun kados pundi, Bah? Kula ken nggawa dagelan sing berpenyakit. Kok berpenyakit kok? Kula gawake dagelan bagebluk niki. Rumah Kondang niki viral niki. kok ya urip to tibake. Ha niki sing di nyanyekke ten TikTok niku. Sing pripun? Gedang kluthuk niku ujute nggih ngeten niki. Oh niki namine gedang kluthuk. Ha nek nyawang wong ayu-ayu wong ganteng-ganteng lumrah. Nah. Ambak nang ngene turun jenggala manik. Wah. Kediri iki gudange wong ganteng. Nah, Panji Kertopati Asmara Bangun ya Asmara Kediri. Bangun. Pamecut ya Kediri. Cerita Panji itu Kediri. Heeh. Iki Panji sing entek-entekan, mula iki karan Panji Tengkorak. Sing apik maksudnya Panji Tengkorak. ya paling ora Panji Asmara Banger lah paling ora. Ya paling ora ya banger. Ya bangun ning wis ora patek bangun.
Amen turu Wong ayu ya Kediri. Nah, ngono. Jenggala Manik putra Kediri. Nggih. Sejarah menika sejarah. Sekar Taji Galuh Candra Kirana Kediri. Mbanipun kados kula menika nggih. Iya, iya. Lho cek karo Galuh Candra Kirana nggih. Iya iya kowe iki ya Galuh Candra Kirana. Nggih. Kirana ki rak bulan. Tapi sing graononen ki ya kowe. Pangan buta. Galuh Candra Kirana. Terus kayak adike Angreni ya Kediri. Angreni, nggih. Angreni Kediri biasa. Nek Kediri petuk wong ayu-ayu biasa. Mula Pak Sunardi leh duwe gawe ya diundangke para widodari. Mudhun kotrek gandeng. Iku berarti garuk ya, Bah. Ya kayangan to, Bah, kok ya tergandeng. Gendeng ya apa trambul supir. Kowe ya tau to. Kok muni tigaruk apa tau ngalami? Nate zaman semanten nyangan-nyangan jek 18,5. Zaman masa jahiliyah ya jadi wong kan ya berproses to, Pri. Macak wedok turut stadion. Napa niku? Bareng enek gropyokan Satpol PP menek wit. Lah sandale keri nang isor. Terus Lah iki wonge nang ndi? Mudhun. Lho kok nggawa kentes ngono meh. wah, lha wedi lho sing nyekel. Petika-nika terus dijambak. Ndang ngomong 750 kok. Aduh. Kowe iki ya iso omong to kuwi. Lah kancane omong-omongan abahe, omong-omongan apri, omong-omongan mimin, omong-omongan kok meneng ae. Padane Masa Abah Kirun nggawa dagelan Apa apa gerah waja tadi kok mboten kersa ngendika menika bakok gerah. Apa iki jatuh kramamu ya iki ya. oh, sorry no. Lho, sorry Le. Sorry, no. Sorry lho karo kowe. Awakmu iki lho sik larang ning Baladewa. Wedok kok bola dewa lho pian nika lho. Kene iki enek nggon ngono kuwi Baladewa. Ya iki ya apal to wong iki RT-ne kono. Bola teko Baladewa bareng. Duwe Nggon ngono. wisata napa niku? Wisata religi. Berarti nek sering mriku niku sae berarti nggih Bah. Lah nek wisata religi. Lho ya aja mau paido peh nggon ngonoan ngono ae kok danggit kuwi nggon elek. Oh. Wong wedok sing nglakoni ngono kuwi ya ora kok karepe wong wedok tok. Kula pun nyelidiki niki. Pripun niku? Ki karepe wong lanang barang. Nek renek wong lanang wong tuku ya gak mungkin dheke dasar. Lah aku tau ditanggap nang biyen ning gone semampir barang kuwi. Waduh, nggih, ditangkap. Nang Baladewa lah kundagel tak apik-apikne. Heeh. Lah kok seminggu ki gremone ngebel aku. Pripun? Mbah Kirun matur nuwun sampean dagel ten mriki cacah ternyuh. Dek wingi Sabtu niku wangsul lare 100. Saben-saben. Berhasil. Senin balik 150. Nggawa kanca. Dadi nggawa kancane. Ngajak kanca bae. Ning nika besok bakal mlebu swarga lho. Lah kok iso? Ya nyenengke wong lanang akeh niku. Jarene wong sing nyenengke wong akeh niku bakal mlebu swarga. Iki omong apa to? Mbuh. Omong kok untune ra ketok. Mboten to, kok loro pengen ning swarga, kowe iki sik urip kok pengen ning swarga kuwi lho. Lho, besok tadangane nek sing gawe senenge wong niku jarene mlebu swarga. Lah nika wong ning Baladewa niku ya nyenengke wong lanang akeh. Mesti cadangane swarga. Ya ora, salahe bayar. Nek digratisne ya ngono. Iki lho enek gratis loro gelem apa piye? Ya gage kowe Anu Apri modele petuk kowe gila. Bah, Nyawang rupamu kaya terasi bosok. Kowe nyawang aku gila ki mergo lehmu nyawangi ming sedelo. Nah, Sawangan setengah jam. mutah kowe, mukok kowe. langsung. Bah, tapi kula sakit peten Baladewa pun wegah kok. Ora nyapa. Ana hantune. Kok ana iso? hantune. Aku awan-awan rono to ana hantune. Hantune Anu piye? kamar kula dhewe ana suara terus hantu kula wedi awan-awan lho Bah nek pindah komo kula terus wedi. Suarane piye Iya suara? anu ngaten ana hantune piye kok Kayak dudu hantu. Lawan lho Kayak dudu hantu. Kayak iki lho dikek ngisor. Aku ngono keblekan, rasa ambekan. Dede hantu ta Bah? Dudu. Walah, ndara kula hantu. Hantune dudu ngawur ae. Aku lho wau mriki mawon ya alhamdulillah. Nggih. Nduk, Pri, Dalam. Mimin. Cih. Aku wis suwi dengenane karo Mas Sujiwo Tejo karo Butet nang gumuk kono nang pesanggrahan apa. Nggih. Terus nang kono daerah kono lho, kidul kono. Lah iki kok iso teko kene? Kok wong kene eling nek jek enek aku. Ya isik to kaya sak ora. Pak Sunardi matur nuwun lho, Pak.
Lah kene iki biasane jajane percil. Heeh. Yuda, TB, kuntet, hengki, Klitik. dagelan-dagelan jok klitik, jok kluthuk kok dengaren kok nanggap aku. Lah menika ya putra panjenengan Jebul sing digoleki sing larang. Ha-ha. Matur nuwun Pak Nardi. Nika mboten kok Nek kira-kira Mboten ngene, Bang. Iki ora Eh. kok sing larang. Kula maksudi, kula mang goleke dagelan tuwek-tuwekan. Ngono lho, Mas. Ya bener, sing tuwek ngene iki malah awet. nika dalam rangka ngesakne kok. Pak Nardi ngesakne aku. Ngesakne kok. Ah, matamu ya kowe barang kuwi to. Lah kowe ora tak gawa ya merongos nang omah. Aku ra lilo ki wong tuaku. Lah iya, Aku ra lilo. sing rupane kaya kotak amal iki kowe. Lah kok mesone. Lah coba Mbah. Lah iya. Aku dong mlethake Abah Kirun Senenono, senenono. Masa Abah Kirun ngukup dagelan-dagelan junior direngkuh men dadi. Ha. Kok nyepeleke mesake. Lah iya. Ra lilo aku nek bapakku disia-sia. Kula mboten terima. Kula Jenggot mboten terima. jenggotmu cukuren to. Pasare ram. Mambung ora kandhane Kula cukur kan Mas kula Wong wedok kok jenggote kaya ngono kuwi kok rumangsaku. Lah aku ki teko tek ra ono. Ngene nelongso ning ati aku lungguh ning nguri. Wonge petuk aku ngiling-ilingi aku ngene. Pripun, pripun? Iki pokirun biyen kae ya. Aku ya wangsulan to. Nggih, Nggih, kula kirun. Lah, bagio kolek kan ndi? Ana sing teko, kira-kira ora duwe TV. Lah, nggih. Nah, terpaksa aku kon mangsuli. Nggih. Pak Bak, Pak Kolek sampun kapundhut tahun 2009 2010. Lah kok wong iki tak omongi ngono kuwi mbok ya muni innalillahi apa piye ora ngalih karo nyawang aku ngene iki kira-kira batine apa lah kowe kok urung ngono matane Sabar to, sabar. Niku sabar. Niku batine karo mbaten kok ya ora pekewuh. ya ya kok ya ora pekewuh kancane lunga kok urung dhewe bareng tak selidiki layang kemati aku ilang Mula KTP-ne seumur hidup kok. sapa Sampeyan KTP-ne seumur hidup kira mungkin mati. Sing ngomong sapa? Sopir-sopir. Lah nyang apa sopir-sopir mok gorene iki nyang apa? Sopir ki lho. Sopir-sopir mok gorene iki nyang apa? Lah kan sopir Mane Iki wayangan gene Pak Sunardi lho. bahasane ki Abah Kirun kok tekan sopir-sopir ki lho sampe. ya mestine iki anu jarene kanca-kanca Nah. kok iso supir-supir kok ngerti nek kowe iki ganjele treke tebune Pak Sunardi kok ngampek teko supir-supir iki lho Lah iki kan sopire Pak Sunardi iki kenal kabeh kok. Lah sapa Lah, ae? iya. Jenenge sapa ae? Lho, Kowe aja kemeruh lho nek kene. sampean gak percaya? Nggak Nek sampean percaya. ora percaya, takono Pak Nardi dhewe nek ora percaya. Takon piye? Ya takon jenenge sopire sapa? Lah terus, lah kowe Mending nek dijawab. lah kowe? Aku mbuh. Kok lucu to bocah iki? ki dagelan kok ndase ra jelas sih ya lagi iki lho. Sik ndase ra jelas. Ning dipek suarane. Ngape? Apri Mimin, Nggih. Ak Kulino ketemu Yuda. Percil, Nah. Mbah Waloyo. Leres. Ha iki kowe rong roh suarane iki. Iki suarane apik ya, Mbah. Jere sapa? Lho, Dari kok. sopir-sopir ngono lho. Jare sopir-sopir. Jenengan kanthi ten mriki berarti kan spesialisasi Digoreni lak duwe petingan to, Bang. Petinganipun. Iki WA aku wis seminggu pengen nembang jere. Oh ngono. Monggo. Iso ta nembang? Oh, sae. Ya ngerti laras berarti. Nek mung jenenge dalang Rudi Gareng enak apa-apane to. Sembodo. Enggak apa-apa dadi. Kowe iki renek papane. Ora Mas. enak apa-apane. Suaramu kung. Ora Mayangmu apik nek karo iki wis ora. Alah wis enak Berarti apa-apane. percaya dirinya patut di Sik to, iki lek ora dibuktekne tenanan enek lho dagelan mulih ra Nek gondas. pengen buktekne nek anu dijak to. Ya saiki Wong pengen yo. bukti ora tau ngejak. Kowe pengen melu? Melu pengen. Pengen melu Mas Rudi Gareng? Pengen. Sesuk melok Pak Sunardi Mas Rudi Gareng. Teng pundi? Ngurusi wong Tebang. Lah kowe melu kok ngono. Sorry kok kon tebang. Matur nuwun kula Nggih. wau ya dikirimi layang Pak Nardi. Oh, ngaten. Tekoni nuwun sewu anu udenge ukuran pinten. Oh, nggih. Kula- Udengipun ukuran pinten sih? Sedasa Pak Sunardi. Tadi ditumbasne udeng. Nggih, udengmu ukuran pira? Niki lho udenge ukurane 7 duka. 54. Ya Allah. Aku tek kaya ula. Cek to. Apri senenge kaya ditukane dolanan ae. Kaya bakso pentol. Ora lho, endas kok ya ula tangak iki piye to? Lho,
Sampeyan aja ngenyek. Niki enten gunane. Gunane nggih apa? Ndas gunung niki enten gunane. Nek ngisor nang atase genti sing dhuwur iki. Mas aku. Kok aku merinding ya. Cobi kan nembang Mbah niku lek pancen iso. Iya. Pelok Mas Pelok 6 Mas, pelok 6. pelok 6 Mas. Wah, ngerti pelok barang. Lho, padak nih. Edan. Oh kaya pulo ngono model. Pulo piye to? Sirahe kaya gambar pulo. Tak cocokne karo kene. Jawa Timur ki sing paling ujung tuh Kediri. Kediri. Heeh. Mergo wates nang kene. Watese. Watese Jawa Timur ing kene. Nggih. Lah kene iki Sidomulyo. Peta. Sidomulyo. Lah Terus ngarep ki Mbogem. terus Nah, anding kuping ki Janti. kalen. Lah terus kene Tempurrejo. Tempurrejo. Nah, lah iki sing Baladewa mau ya iki. Pas kon Baladewane bantere. Alah wong Wis suwi mestine kangen suwi ra ngeplak. kangen aku suwi ra ngeplak kowe kangen. Dipamerke. Nah, Aduh. Sik tabah iki penonton kan rada ora tau roh. Iki apa jenenge mandul nika? Mandul jenenge sinten? Mondol. Mondol. Mandul. Mandul. Kleru. Salahe ora tau ngejak. Lah yo Kleru ae. kleru kok cak mandul apa nek mondol? Iya wis dianggarne karo Mas Rudi. Nggih. 120. Kowe Mboten tak tambahi titik 155. Edian sikile dikitek. Kitek apa iki kepethik kok. Oh cantengen to. Mayare santai. Kepalu itu. Rumah saku. Lah nggih. Tapi Mbak Mimin iki ben nembang ya iki sapa iki jenenge? Modal. Modal madul sapa? Growol. Modal. Kowe kene tak tulisne sing gawedi lho. Wong kok tulisno wong aku ora iso maca kok. Ayo bal. Kalau ciri penonton kono ngonyek kowe. Dobol cirine. Sing di sing muni. Pemusik kuwi lho kurang Musik. ajar. Mondol dobol. Modelmu iki kaya bagus-bagusa dhewe ae. Senen ana. Rumangsamu lele. Rumangsamu lele. Manggit aku sapa? Mbangkit aku sapa? Ha. Panganamu apa? Apa paling sego? Sego. Aku ki lho. Aku ki lho. Damen. Ate kaya sapi. Ben wedi. Ben wedi bocahe. Wis ndang nembang. Aja diterusne kulino dienggo cacah. Dagelan-dagelan wis nganggo sepelan ngono kuwi. Itu bene ben berkembang lho, Bah. Ben Kowe berkembang. nembang. Iki Cik enak apa? wong akeh niken salindri barang urung kowe ben piantun kene. Heeh. Ngerti piye to kadigdayan. Saing aku ya ming sitok niken salindri nek liya-liyane alah kecil. Iya ya. Sak pira Mas? Kupingku budek. Budek barang kok nyang to ya. Nganggo iki Pamintaku. nganggo iki apa ora? Kupingmu apa? Kupingku silean. Budek. Budek. Oh nek sing budek ki kuping liya, silian nek sing ora budek kupinge dhewe. Tandane nek didemek ki kulino dienggo dagelan. Nggih. Nek didemek ngene meneng, kuwi berarti kupinge dhewe. Kupinge dhewe. Nek dibatek sambat kuwi kupinge wong liya. Oh ki kupingmu Oh, dhewe. jelas kupinge dhewe. Ada. Iki kuping silian. Mas yo sampean iki ngoten. Apa? Nek sampean yo mesti padha ae. Ndang. Niki Tak antem kupinge dasmu no kowe dhewe. wani batek. Wani batek tak antem dasmu no kowe. Ngono kok. Kupinge wong tuwek nggo dolanan. Wong ora cetha kaya. Piye to ki gek lakon apa to? Run. Taun pira ya Cik dienggo. Oh, lah wong jenenge mendarah Iki gek lakon daging. apa to? Run. Niku mendarah daging, Lah, iya, Pak. mendarah Jangan daging. pelawak legendaris kok. Beda karo niki pelawak Sing legend. urung kira-kira dagelan ning kene iki lho. Apa sing urung metu? Kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kepala, pundak, kaki, kepala. Lah kowe nyapa kepala kono? Lagi nek kepalane. Nah. Kuwi pelajaran awal. Ki mengejane wis kobong gak karo-karuan. Lah iki pancen kondange pelawak kobong kok. Spesialis kene iki. Iki nek ora kobong ora lucu kok ya. Sekakane khusus kobong pokoke. Tapi nembang.
Sesuk percil karo Mas Rudi Gareng. Nggih. Nang papar. Nang papar. Lah kowe melok. Melok. Nyapa kok yo ndagel? Yo nusul. Teko kono yo ndagel. Ndagel karepmu ora karepmu. Sing Kadung- penting kowe nusul kok. Kadung nusul bae kon ngusungi gamelan ya cilaka. Ya Ora ora apa-apa to. apa-apa. Timbang tebang. Lalu wong kon ngusungi gamelan timbang kowe nggih gamelan. Lah ya timbang gamelane mok dol. Nano Pamintaku kowe arep pamit ning ndi? yo nyambut gawe mosok pamit mati. Lah ya nek kowe kesusu ya monggo lah. Lho, wong kula niki jek enom lho. Terus Lho, wong jek enom iki ibarate cara ning pasamuan mangan, niku nek cah enom mbuh dhisik niku lancang. oh, Nek mati, cah enom kok mati dhisik, lancang. karepmu sing tuwek sik ngono. Kudune sing tuwek sik. Sing ning kene sing tuwek aku lho. Kowe padha karo nyedakne aku ya. Kudune sing tuwek dhisik no sing tuwek dhewe ning kene Kowe arep aku. teranyak kowe. Teranyak kowe. Aku mati kok ora kesusu. Nek kowe arep tindak dhisik nderekaken mugi-mugi Kusnul Khotimah. Ngono. Oh, sik aku mati keri ae kok. Karier rupamu wis kaya mayit lho. Mas aku Kowe cara cara kedep tok ngono kok ya. cara kowe mati dipocongno aku nglayat mesti kekelen. Lah piye wong mati kok mengengehi. Lah kuwi lambe gawan lho, Bah. Kaya Cara kowe mati dipocongno aku mesti kekelen. Kok iso wong mati iso kekelen lho. Ya nyawang mayitmu Mayate merongos, ngene arep muni merongos sik. ora ngelokne aku. kaya ngentek-ngenteki kapas kowe ya. Iya. Guyu nyapa? Nek guyu nek Biasane lek wong-wong kapase titik bareng tiba iki kapase wis sak mangkap pangkep dhewe anu kuwi. Sok gak nganggo kapas kok. Ora Ni masito ase. weh suarane. Suarane Otote jan. ngampe ketok kabeh. Nembang kok varises kok ning ndas ya aku lagi. Varises e ning kentol kok iso ndas. Iki Varises. otote utek iki. Jek duwe to. Duwe tapi yo ndek iki kecer loro.